Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki mah lagi beradus di parani karo Mas David. Mas David kan ngejak nang tibet mubeng-mubeng ya. Mubeng-mubeng. Ya wis bos, tak mubeng desaku bos. Jenenge desa Natapura. Natapura. Pengen kok ojo karep golek aku nyapa. Pengen ngejak video, ngejak video piye to? Ngejak nggae video. Ngejak nggae video. Video apa, Bit? Itu, Pak. Oh, video YouTube. Ya tertane mlaku-mlaku ket ya. Iya. Golek sampe ket ya. Ayo ning ndi? Wes, nang yo ning ndi. Ya engko enak-enak kok kowe wani nyeluk. Wani. Wani nyeluk tok ta wani. Terus lah nyeluk piye? Bae ngono. Bae terus WA-ne. Nomor WA-ne. Wes pas temu serane bos iki mlaku bos. Iki lur ceritane inget sampe ra, Bit? Jam 2 Pak. Jam 2 iki posisine sepi banget. Sepi. Iki desaku Natapura. Kita langsung ndelok nek waduk ya. Lah iki warung sing nak bengi gawe cangkruane warung iki. Nah, sebelahe musala, masjid, masjid iki. Iki pemandangan nih kayak ini ki nanti sobu tidak waduh bos, bisnis sobu tidak waduh gitu. Odin, Ondi, lagi kantor aku ini pun waduh sepit. Ayo tahu dan numpak tak jelas apapun di si bendungan bos. Iki. Lagi penampakannya bendungan Natapura, bendungan Natapura. Coba pipit ya. Lagi bikin tak vlogin. Waduk Natapura bos, tahun pembuatannya 1998 sampai 1999. Daerah irigasi ini 2689 hektar. Ini delok penampakane, dhuwur pin. Penampakan bendungan Natapura bos. Nah, kayak ngene iki. Nampakane ana wong mancing. Wong sitok karo ning sebelah kono iki wong loro. Bendungan Natapura kayak ngene iki. Pokoke jarake karo omahku ya kira-kira 700 meteran. Apa ceritane? Sepi mereka ini jam loro. Posisi ternyata Mega juga mancing itu baru datang. Kita samperin yuk Mega mancing. Di Lekar nang ndi, Lek? Oh, tapi sing enak saiki. Salah kah, Mbak? Pak, sepile dapat berapa ekor? Oh, masih dapat segini, Bos. Ikannya kecil-kecil. Angin enggak ya? Lho Pit iki ademmu to Pit? Lho. Kowe mancing menyapa le? Mancing menyapa? Ini adiknya Mas David. Sing nguri dhewe Pit ya?
Iki nomor piro? Jenengmu sapa le? Jenengmu sapa? Hah? Iqbal kelas piro? Kelas 2 ya. Kelas 2. Nek esuk nangis apa ora? Mboten. Oh, mboten. Direjo lah mlejo. Oleh. Kok sore ngoleh piro? Ini mega mancing jerok no ga ben barang jerok napa akor gitu ya wis samono wis to samone wis jeru wis gol arek dibak gro ku menange mulane gak gelem mlayu ngono ora dicekel to sampean beli kelongan anu sebaran banang kok jarane tak cekel no jasa kenapa ke jadi lekeri anune teh pak kurang krem. Masih panas. Kowe tuku kurang nang ndi mau? Ya nali. Oh, ini bos tadi umpannya udang. Udang. Kowe nak gak oleh. Digo mule gak digoreng gak? Urange. Ya iya no. Oh, gak mau adik David buat cat kok awet komah buku batur. Gak ya, mau dolan ning ono bae ya mancing. Mau dolan ning ndi? Ning Adam. Ning Adam sapa? Anake Arif lho. Anake Arif. Oh, terus buat cak gak? Ya. Sapa-sapa jenengmu, Le? Ibal. Ibal wis sama to, Le? Wis ya. Wis ya. Bibit, menurut bibit. Kau kata mancing nyapa bibit? Panas ya. Mereka si, halo, lo nak sore kan yo, iyo, nyapa gak mancing? Males. Mereka iwa angel apa? Angel apa? Halo lor, aku mulai kwes. Aku apeng, golek tikus lor, golek berburu tikus neng sawahku. Montor aja lah, iki perlengkapan neng gawa apa iki? Duk awas-awas iki. LPG aku ditemani karo duk kawan. Ya wis engko pokoke. Apa ki nek aku wis teko sawah, Bos. Perjalanan menuju sawah, Bos. Oke, Bos, sudah sampai di lokasi. Iki rencanane duk kawan kita kok tuku lirang. Iki sawah Pak Didik, Bos. Cedak bur. Ini 20. Lirang. Beli lirang dulu, Bos. Perlengkapan ya skor ngene tok, engko nanti golek irong terus dikasih lirang. Terus itu dinyalakan. Gitu. Cara membasmi tikus. Seperti ini, Bos. Rolikur setengah. Sampai berapa? Ya iya toh. 1 kilo 22.500. Ngono critane. Kok panas ae toh, Cek? Nggih. Cek panas. Apa nih? Salah. Srengenge ngene lho. Ini sampai panas nemen. Lah kok keluar.
titik gecek bos. Cilbok no kerasa kok, ketik pruk-pruk no. Keliru. Di nama ya iki pas penampakan ronge tikus. Halo bos, sudah selesai kita melakukan perburuan tikus bos. Ya wis selesai, tapi cuman dapat 3. Ya toh, Dok? Iya, bos. Cuman dapat 3, mungkin kebanyakan enggak mau keluar dari apa iki? Neng jeru neng ronge bos, jadi ini gak metu, mungkin dek kelengereng jeru. Wes ngono ae vlog hari ini tentang kesehari aku, dek mau wes mlaku-mlaku neng cedak omahku, terus lanjut golek tikus bos. Ya wes, terima kasih yang udah menonton channelku. Matur sembah nuwun. Mohon maaf bila ada kata-kata sing ketok e ora pas neng ngatine jenengan. Ya wes ngono wae. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.